Bauna langgeng Kaneka putra inggih wonten dawuh Bukulun Manik Maya wonten timbalan Bukulun Boyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun kita wis gawe geger kayiwangan kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingin malisir saka grang-gring kautaman kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanana liya kejaba mung Wisanggeni mula Gage Seksenana Wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manik Maya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manik Maya aduh Ulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita bali meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun Janaka wonten dawuh Ira ngerti ora karo bocah sing ngarep iki nggih mboten mangertos arane Wisanggeni langsung rupa ya iki jejabang sing neng kandutane bojomu Dersanala Janaka iki anak kita anakku nggih anakku wong bagus Kak iki sapa niki papa iki bapak utawa ingkang Rama lho iki bapakku Kak nggih naminipun Ndara Janaka waduh Rama aku ngaturke penuwun ngaturke bekti ya Rama Gagang Semar kok bocahe ora iso basa arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana mula niki ndugal kewarisan